Mekaten Kakak, iya. Dene dungkap angka 2. Titikane wanita sing selingkuh kuwi kulino nyebutake jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Kuwi titikane wanita sing selingkuh. Inggih. Selingkuhane bojomu Yayi Dewi Kesru sapa? Jim Gandharwa Sutibar. Lah, titik ana. Bojomu Yayi Dewi Kesru saksuwene ana ing negaramu Plasa Jenar kene asring utawa sering apa ora nyebutke jenenge selingkuhane ya kuwi Jim Sutibar. Nek nyeluk sapa upamane? Mas Bar ngono upamane. Mergo jenenge Sutibar. Nggih, nggih. Dene titikane utawa tandha-tandhane wong wadon kang gendak selingkuh utawa bandrek zina kerep nyolong polatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka 4 dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Sing lanang ora tanggapan barang kon tanggapan. Mekaten Kakak iya. Dene kang pungkasan kerep ngalamun ora ana apa-apa jer guyang-guyu, ora cetha sing diguyu apa. Mekaten do Kakang Prabu iya Yayi Swela pancen bener. Mula kabeh kang ndak kandhakake iki mau rehne sak mengko wis kedaden kaya mangkene. Bebasan cawis payung sadurunge ngudan, pupur sadurunge benjut. Bojomu kang dicolong dening Gandharwa Sutibar. Dina iki pun Kakang ingkang bakal ambudidaya ing pamrih bisawa bojomu luwar saka cengkremaning Gandharwa Sutibar. Waduh, ngestoaken panuwun Kakang Yayi Swela cukup meminta mring Siing Bathara pun Kakang abiyasa ingkang bakal netepi jiwane satriya tanah Jawa. Lumarap mring Madyantara mrepeki sang angkara murka kang den sarirani dening Gandharwa ingkang aran Jim Sutibar. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kakang Prabu abiyasa.